Geguritan kanthi irah-irahan wong tuwa, anggitanipun Sekar kelas 9A. Nalika surup nyawang langit, pasuryanmu tunduk kebak cerita. Kisut kulitmu ukiran wektu, pangorbanan kang ora bisa tak salin. Jangkahmu saiki ora serikat mbiyen, nanging pangajapmu tetep murup kaya damar panutan jiwa kang sun enggo ing alam donya kang kebak warna. Matur nuwun ibu bapak pahlawanku, kanggo katresnanmu marang aku. Pandongaku kagem sliramu muga bungah ing saben wektu.